Oh, paling mahetan aku ndaut. Ndaut nang sawah aku. Selasa, apa bener? Sesuk aku yo besok aku yo butuh ya. Nang ndi? Bawa nang kae. Dan keren ke jalan dulu lah. Oh, kono ae penak, pinggir jalan. Aku kan jalan raya. Oh. Ya aku tak marekne sedina tengah hari ae ngapuke. Piye awak dhewe kepanasan malih muarem mau keringet metu ngono iki. Piro lek mluku sakmene saiki? Tengale 100 bro. Wah, saiki TV lah ngene. Oh. Wong nak motor petang Per per papan sapu saiki. Ora koyo biyen sawo ndak lho. oh, Lah karo petang puluh sono. Ombon. Ada kabeh wong kodean. terpatok nyatane ya. Nek wis startere ya kena. Utangnya bisa. Halo. Harus selang. Wah, len mic barangnya duntal. Mesinnya kayak kempel. Cepat ngomong piro? Eh? Piro? Lawane ya. Habis aku. Awalnya papan tengah jadi gitu. Kompet. Serasa kenyang lagi. Vokal, gitar. Tanda nyanyi gue lah. Motor petane koyo ngono lho. Coba deh. Mampu pan kabeh. Pane malah ini iki. Buat diubah kene. Yo. Bedane yo. Ya mau ngono kuwi pan. Pane yo ngono. Latok. Sing larang apa? Bane. Lambure wis dicakram. Iki bane. Nah. Tadi di kubur. Ada di kubur. Dolan Tantang arepe juga. sejen. Lah kalau yang gede dong. Kayak India, motor India. So. Ya, tangan-tangan. Pang. Ini sih. Ini tank. Itu anteng itu. Jalan ora percaya. Kendekan sayangnya. Tidak panas.
jam. Eh, Wong lanang Pak motor wedoke ora tek jaman. langsung ya. Ora tek usuk. Aku tuh ya, baik ini ya,